Diujat ora yo. Oh gak bro, mergakno sopir, sopir iki kan yo ngelak ning dalan. Lagi mlebu kerja ya? Oh, gak masuk kabeh iki. Oh. Gak ya. Gak iki manu mau golek sukun aku. Sek nang ndi Pak di sini? Apa nih? Wes sukun. Eh, sukun ngene iki lho. Pasareh, lupa sareh. Tegor. Tegor wis e. Ora iki, Bud. Pojokan iki. Tegor wis e, aman tak budi ning kono. Di gundul ning kono. Ora enak gini-gini wis sukun iki opo enak gini. Wene begini ndi ta ora tak ketok iki. Masa? Aku dingin diteri umur gedang anu. Apa kepuluran? Heeh. Ugoanmu itu tupan terus lu. Aku lagi mulai nganjuk nih. Piye ta kesibukanmu apa saiki? Mancing. Mancing apa? Gak tau aja ember mancing. Aku rata aja. Karo rilo aku. Oh, karo rilo. Lagi mangan ning warungnya, Mbok. Karo bule gak pusing. Oh. Gak pusing gue nato aku. Gue pusing tapi mama deket-deket gue nato aja tuh. Gue ini kalau top gitu. Oh iya, ini kita sih nana lagi rong menit tuh. Lo mau ngomong mulai nih wifi nih. Dari metu ini gak kena sedikitan. Mungkin apa kata nih? Pakai terentek. Ini gak kena sabungi, lo butol. Masa? Ini jumur aku. Masa? Pengorong bawa kan kena kocak. Gitu kawan, gitu kawan. Kamu dari Bali mana olehnya? Olehnya. Lah mana dua? Yo. Belum dibongkar. Dulu. Kok ketemu kuli opo? Mbok kok ya aku ayo ngenten-ngenteni iki ndi ki aku ngono. Iya. Pokoke wis jadi menanti-nanti. Iya, mbok menawa cipratan ngono, Mbak. Oke. Mbak Pina. Mbak Pina wong dhisik cipratan. Kok tak manangun yo. Nggih. Nek mau ya, Duk. Dindem ora iki leleh iki ngono. Iya. Nek gak dolel, gak dolel, dolel gek karek dhewe-dhewe iki. Nek gak dindem gak kata-kata iki. Sedang pesen toh. Enggak pesen aku. Gua ora golek pulsa e kok. Iki to iki. Kak ngerti negarane wadhi to kae. Bulat kae. Iya. Ya golek pulsa mbeng, lek kok malah mbok kon pesen. Apa mang rene yang emang mang rene di truk dukawan iki wong poso-poso bareng. Gak kaget. Aku ki petuk dukawan, tak ndek ana mubeng golek sukun to. Petuk dukawan celuk, manut sukun ning ndi? Sukun ki enek, Bud. Kudu banteng, Bud. Dukane sing ndi? Nggone Pak Karmun. Pak Karmun sing ndi karo? Pak Karmun dulu ki lho, Bek. Wah, ora. Wi dalaran kene bibi sam kae. Kae ngalor. Mentok. Ya tapi woh kurang. Lah kuwi wohe karo. Ketoke bareng kok musim ya serentak kok. Wi. Iki enak woh tapi sitok lurus-lurus. Wedi ngono kuwi. Salah e. Ora pasar sayur udah enak, Bek. Iya ora enak pasar sayur. Eh, Dek de pasar sayur iki jame piye, Dek? Jame jam 5. Eh. Tak isuk. Nopi? Kaki kena kok. Nopi ya, woh? Oke, anakku toh. Neng di. Ini tuku sukun kuwi. Gede-gede. Iki abote akeh, 100 sak gelem niku. Oh gak siji loro. Sik ana sik. Sik anone teko ndi? Apa ne? Peke. Kok peke? Peke yo tukune nang pasar kuwi to. Dulu gak ngono karo koncone. Mesti ya gerber kondi lho iki. Anu. Lah tapi ndi wae? Anu diun. Ya wedi yo ning karban. Oh. Lanjut telepon lo. Halo. Saya cek ngonten karo gembeng e. Arep go nang ndi ambek? Cek ngonten karo gembeng. Lanjut. Lah ngajuk dulu melaka lho, Bang. Enggak, ngajuk gak enak malam. Darah pace ngono ke. Pace nggone sawahan idul ku. Yo, engko tak dangetan. Gak anu, gak usum. Kok aku goblok ya? Urusane ra enak tanggo telepon ya. Dia mau magel. Wifi tok, Mas Dek. Ajek santine apa? Sik teko walu. Sik teko walu. Sik teko walu. Ora dipakatan lho kok gaya telepon. Aku yang meneng aku guyu ya. Oh, yang mau pamit itu pulsa, wika aslinya menggoreng parkirnya di kono.
Enggak tak jebrek ngono lho mbeng karepku jenengan. Susu to. Ya muni arep tuku pulsa, arep tuku paketan kok kena nggo telepon arep tak adek. Aku tak edit. Heeh. Lagi ngontar apa tak edit lah. Kesibukanmu apa to saiki? Aku iki gak nyapo-nyapo mbeng iki libur iki mulai kerja tanggal 6 aku. Tanggal 6 ning ndi rutene? Biasa arep mudik. Hmm? Arus mudik. Oh? Lho, morone kok ndi? Di Jakarta bawa ke sini to. Njupuk rono. Wis langganan ben taun ya. Tiap tahun saya. Mosok wong ndi to? Ya wong BUMN, rombongan BUMN. Oh, setiap tahun bi. Ya, ambilnya di ngepulnya di sana lho, di mana? Senayan. Bi, ya mbok gorene, mbok usungi rene. Ya dia cari ya langsung mudun Semarang, Solo, Klaten. Pecorane gak butuh kernet ya, tak melok. Ya kernetnya sih di melok jalan-jalan. Ah, kowe daftar kernet ora ndang diceluk-celuk kok. Kowe tak konsen sini sumber moh. Aku sumber wedi TM perno anone merono penyet. Dadi keret cowemet kaya lucu to. Yo maksudte ngono. Lah iki lah ning wilangan rada dijupuk-jupuk kala batange sedak real kae. Pirang-pirang minggu kae. Yo. Perjanten apa? Mbo. Ning anu waduk-waduk Saradan etane. Ya bro bakal truk paling. Sempal sing panggo sopire. Kote bal bagi sopire. Kowe mati gak? Ketoke. Tapi nek cukup jarang iki. Lho kowe iki sing sing tenyok sing tengen. Bali diajak tek kok anu. Ngarep yo. Bias. Pokoke selama bis selaka itu kalau selama enggak berhadap buka. Jarang. Wis depan ngene ya sembo lagi Allah balam. Depan yang pernah piro kilometer e? Ya paling mentol ya 120. Wis paling bener ya. Sekarang karena ada undang-undang baru 100 km per jam itu maksimal. Apa sampean nek ketoke kebebasan enek kode ne titik muni ning kantor. Iya, itu kan dari kan dipasang GPS to. Enek muni. Kowe ora teguran terus ini. Langsung. Lah tekan. Lek golek duit. Ya. Ya ya. Endo nek nek Pak Adi kan ora target to. Ya gak. Kan apa? Pariwisata ayo. Pariwisata. Enggak ajar setor. Tuban gempa piye nggonmu? Tunggu adik ku suplahe. Mosok? Eh? Iya. Tapi ana ukurane, Dek. 100 km sekarang per jam. Enggak oleh luwih. Di sepanjang jalur itu ada CCTV. Mosok? Iya. Enak laka berapa kilo nu kita CCTV jagoan CCTV itu jauh. Iya eh. Sekarang CCTV bro. Jadi kita pernah gitu. Tuban pihak gurumu mahmu semplah. Aku adikku rumah harpun ya. Kau kamu siapa bang? Budak anak. Masa semplah? Nete nete anu nete boy itu. Mana? Adikku. Berarti kan termasuk turut berduka cita nek ngono iki. Aku rono iki cek daerah di Tuban. Gempa di iki lho. Oh. Ya kuwi wonge selamat. Orangnya selamat tapi ya ya berduka citane iki ora mergo meninggal mergo bencana. Langsung kalah tak telepon. Langsung ya? Ya kayak pas aku perjalanan OTW rono nek. Kowe pas di dhuwur ora krasa kowe. Urung. Kowe pesawat pas. Krasa kowe. Ya ora to, mau numpak mobil kok kaya krasa kok. Nek jembatan Suramadu krasa. Iya. Jembatan sampe ngene kok, lampune kok. Loh, kowe ngerti ning nggonku ki to, kan gunting tak cantolno paku to. Pinggir iki top kopi, loro ngomong iki gunting-gunting top kopi dhewe. Iya krek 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 ngono. Oh kuwi enek kuwi. Eh? Senyawa berarti. Iya. Kan kan karo Rosi di cantolno ngene to gunting, pinggirnya top kopi. Lah untung bocoki kopi lah bocoki. Rambut itu wong hebat to. Lindir karo krek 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 ngecam dhewe. LPG barang gas itu kan. LPG lo nyetek dhewe. Kompor langsung nyetek dhewe. Iya. Urek-urek cetek buk ngono. Bro. Wis ngene, wis ngene lha di shooting terus randang pesen-pesen nih kok. Ya, sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu, susah sih. Yo, suwun ya. Ya.